muga sinaran kanan musika budaya. Oke artisnya dari musika budaya bareng anak-anak sing ayu-ayu sing cantik-cantik. Ngaturi sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jek kagem dulur-dulur saking Banjaran Wiragaten ya nak ya, Kebumen nggih Bu nggih. Dalam acara Walimatul Khitan ya Nduk ya. Dasa Quran Ananda sapa mangko urung ngerti mang piye leh Nduk. Pokoknya doa yang terbaik kagem adike yang dihitan ya nak ya. Muga-muga dadi anak ingkang soleh nitung rapa gamelan basa ora liya karo wong tuwa lorone. Dadi anak kang bejo donya akhirat. Iki matur sembahipun kali panjenengane Bapak Haji Sujono adalah Bapak Haji Dr. Bunari. Iki alhamdulillah ya Nduk ya. Awake dhewe dados saka tempuran Blora ditimbali wonten ing dusun Banjaran Wiragaten Kebumen kanthi acara Walimatul Khitan. Iki aja lali ndedonga kagem Bapak Haji Sujono sekeluarga ya nak ya, muga-muga sak bebare nimbali keplak musika budaya tansah paringan seger kewarasan, diparingi panjang yuswane, diparingi lancar rezeki lan barokah lan nyambut gawe amin Allahumma. Iki juga aja lali ndedonga kagem Bapak Ibu sing nonton musika budaya ing dalu menika ya nak ya, muga-muga sing nonton muga-muga rezekine sansaya mbrah ora kutaning saya tambah amin Allahumma. Moga-moga sing mirsani ketoprak musika budaya tansah paringan seger kewarasan sedanten nggih Pak nggih Bu nggih. Ini juga matur sembah nugi kagem AJM Production yang sudah live streaming di malam hari ini. Juga dulur-dulur semuanya yang sudah lihat live streamingnya dari AJM Production nggih. Yuk sayangku lelipur kali panjenengane Bapak Haji Sujono adalah Bapak Haji Bunari anak ya. Yuk sayangku katuran tetembangan nyampur sari kreasi dari musika budaya mbak bilik kagem Bapak Haji Sujono nggih badhe ngersakaken tetembangan Jawa utawi tetembangan nyampur sari monggo mboten usah sungkan-sungkan. Iki kagem Bapak Haji piyaine sing pundi nggih Bu nggih? Sing pundi? Oh teng mriko tebih nggih. Iki kalih ngeran pamundutan dari keluarga Bapak Haji Sujono ya Nduk ya, adalah Bapak Haji Bunari sekeluarga. Yuk Kang Mas katuran ketembangan sinaringan kalian musika budaya juga artis-artis dari musika budaya bareng anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik. Monggo Kang Mas. Utama ngambar arome kusuma mulak lan pronto angguka semsemen nolong esemulir pahit madu tresnaku ngantar aduh
Nggih, ini permintaan nggih. Turun ya nak ya. Nggih. Ana, Dek Vivi, terus juga Jessica Nurul nggih pamundutan turun wonten panggung spesial kagem Bapak Haji Sujono adalah Ibu Solekah nggih. Hajah Solekah nggih. Ya sayangku, medun sana sayangku ke depan. Iya, ora apa-apa nduk iki mang jalukane ki diape digiring ngono lho. Nggih, niki pamurtanipun saking Bapak Haji Sujono niki napa nggih Pak nggih? Napa Bu? Napa Pak niki Pak sunane Pak? Lagunipun napa niki? Oh iya, ini ada juga pamurtan dari samping panggung ya Nok ya. Pamurtanipun dari Selendang Biru. Oh nggih siap. Vivi sambil bawa mic ya nanti ya. Ayo memenuhi pamurtan dari Bapak Haji Sujono nggih. Pamurtanipun wonten Selendang Biru terspesialnya buat Hajah Solehah nggih. Ayo monggo Kang Mas Londol langsung diaturi sambil artisnya turun panggung ya Ndak ya. Yuk monggo. Bareng anak yang punya juga lipat. Cek. Ayo Ndak. Sing alih yen wis mati rasa andang ngomong apa tinganggo katresnanmu yen kowe jaluk lagi mending aku sing alih yen wis mati rasa andang ngomong ojo bukan arep
ibu-ibu boleh ikutan goyang ya. Ya, goyang ibu-ibu. Terima kasih atas rezekinya ya Ndak ya. Kagem ibu-ibunya. Satu teman yang punya selendang biru sampun kataran Bibi, tak serahkan kepada kamu untuk buat ibu-ibunya di sana dulu. Ini pasukan ibu-ibu mintanya bojo loro. Bojo loro. Ini ada yang bisa nyanyi, Bu? Nyanyi sendiri? Oke, ini Mbak Bilek agak ibunya nggih mau nyanyi sendiri. Kalau ada semantan ya nak ya. Wis pokoknya dipersilakan. Kita kok usum bojo loro ya Nduk. Gimana sayangku? Orang dungu. Piye? Mike mati. Tinan. Hah? Mike matinan. Solusinya gimana Mas Bro? Marayatu ya Mas. Iya Bibi, mohon maaf ya. Marai jauh kita ya. Koneksinya jauh. Ya dimaklumi saja, nanti tak bantu dari sini naik macet-macet, oke? Bojo loro, Mbak. Yang punya bojo loro Kang Mas. Nanti pamurtan dari Kang Mas ini ya. Nanti setelah dari sana nggih mangke diaturi. Ini memenuhi pamurtan dari tuan rumah dulu, mangke kagem panjenengan tetap diaturi. Pamurtan dari Kang Mas Mamsud Travel, pamurtan ibu nonton jangan dendam juga pembusuhan langsung nanti dikasih. Oke, monggo satu pembangunan bojo loro kita goyang kembali bareng artis-artis dari musik budaya, bareng anakku yang ada di bawah juga buat ibu-ibunya yang cantik-cantik. Semoga rezeki sansaya berah ya Nak ya. Amin. Yang boleh bareng musik budaya juga bareng Alvan Audio, bareng MB Music.
bojo loro tarik yo abang biru lampune awak turu pas mikir bojo loro bojo sing enom jaluk disayang sing bonjo kadhe wayalah sirah umat rabi sokuru rapi sakuru andom tresno mas uga andom waktu adem waktu mikir kuwe mikir belanjane bersaiki bingung ayolah telung dino sukses mulai roon telung dino bali satino sing satino kanggo sapa sing satino kanggo wong liya sing satino kanggo wong liya matur suwun Oke, satu tempat mempertahankan nonton bocah loro sampun katuran bareng ibu-ibunya yang cantik-cantik ya Nduk ya. Sampun diaturi. Vivi, par mundutan apa lagi sayangku? Konjuk cemateng bapak-bapak itulah Jambu alas, nggih. Jambu alas. Oh iya tadi pamundutan dari belakang wonten jambu alas tadi nggih. Iya monggo yang punya jambu alas langsung tak putar kembali bareng artis-artis dari musika budaya. Coba boleh iki mau anggotane lho Di. Oh iya aku mau anggotane. urung lapun Sakjane aku mau menyamar kok lho. oh CEO kae tunggale CEO kae lho. Menyamar barang to. Mone dadi ketoprak, saiki menyamar dadi DPR DPR. Oke, yuk monggo yang punya jambu alas langsung kabur kembali bareng artis-artis dari musika budaya. Yuk langsung katuran. Pena gendelan. Pena gendelan. Apa iki dong? Penake gendelan apa kira-kira iki? Iya. Hae, hae. Apa semutan silih nek ra penak tak baleke. Kelingan manis asem Manis eseme kelingan ramah kemuyu ramang gembuyune tresno lan kasih sayangi kasih sayangi arep atiku pengen dadi bojone sayange wis duwe bojo ning durung loro mas aku wis kadung tresno wis kendang tresno alongso rasa ning ati yen aku ora kelakon melu duweni yo hae ya yo ya yo ya yo ya yo aku alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut sumpahin kasih jadi kawin tekad hati ora bakal luru ganti tarik ya mas
sayange wis duwe bojo pengen durung limo mas aku wis kadung tresno nelongso rasane ati biyen aku ra kelakon melu duweni ACM Production Mustika Budaya. Aman Audio juga bergesi Arete MP Music alasan kulite ijo sing digagas wis duwe bojo kula ada semut durung rada aja diragu Sumpah kami yang kula sigati hati pada bakal luru ganti. Sumpah janji Arab sehidup semati senang lan sedih bareng-bareng dilakoni. jambu alas dek manis rasane Asal dan jelas tak enteni randane kelingan manis eseme terus kelingan ramah kebuyune tresno lan kasih Trisno lan kasih kasih sayangi arep atiku kelakon dadi bojone Sampun ngaturan pemerintahan wonten jam 12 matur sembah nuwun ugi kagem Bapak Ibu sampun nyawer sampun berbagi rezeki ya nduk ya mugi rezekine tambah kathah berkah barokah turah-turah nggo munggah Mekah Madinah meneh ya nduk ya. Oke, yuk sayangku diputar kembali satu kembang pemerintahan dari Mamsu Travel pemerintahanipun wonten Jangan Dendam juga Pawasan Eloso. Yuk kita yang kembali bareng artis-artis dari musik budaya bareng anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik. Kita yang kembali yang punya Dian Ardani monggo sayangku. Jadi ini mbak pilih kagem Bapak Ibu badhe nimbali ketoprak musik budaya langsung bisa menghubungi Bapak Pandi dalam Bapak Amin ya nduk ya. Nomor sampun wonten ing papan nggih. Nomor Bapak Pandi selaku pimpinan dari ketoprak musik budaya. Oke, yuk. Bisa dinegosiasi juga ya nak ya harganya ya sayangku. Terus pokoknya dijamin murah meriah ya nduk ya. Yuk sayangku Dian Ardani katuran pamurtan nggih wonten Jangan Dendam juga ada pemesanan langsung katuran sing disedok. Pupusnya langsung mbak. Yuk yang punya pemesanan langsung yang bersari kasih dari musik budaya monggo yang punya Dian Ardani. Mangga Cak Warnoto. Oh iki sak tenane Cwi-cwi. takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe Wis kadung mati rasaku Kang Mas rungokno tangisku
tang ning angkasa kowe teka gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu sampun nggih Mbak Kok sampun piye le? Ya kita yang mulia yang punya Dian Radio satu teman konten musik langsung. Terima kasih Cak Warnoto. Yang kembali bareng Mustika Budaya MB Music OJM Production. Jika Alvan Audio. saiki wis beda kowe tinggal ke aku ngepoke wong dina apa rasa tresnaku Wis ilang kaya kaya lumut ing pinggir segara tarik mas. Sesane jero dodo pancen lara arep kepiye maneh aku wong ra duwe aja selak batinmu marang kahananku kang mas pupusen rasa tresnoku apa iki santenane takdirku sing jawake sliramu beda ati beda lambe Wis kadung mati rasaku kang mas lunga tangisku beci eka lunga saka uripku Bali basah kangge lintang ning angkasa kowe teka gawe lara marang tresno iki wis jalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu Terspesial buat Mansur Travel. Tarik mas. Sesah ning jero dodo pancen larakake arep kepiye maneh aku wong ra duwe aja selak batinku marang kahananku kang mas pupusen rasa tresnoku apa iki saktenane takdirku sing jawake sliramu beda ati beda lambe
pundi anak radani sampun katonan atau makanya moros kreasi dari musik budaya sampun diaturi. Yang kembali pada musik budaya. Musika budaya. Terima kasih serta wonten kesayangan ya Nak ya. Barang artis-artis dari musik budaya. Oke, kali ini masih barang musik budaya Ndek. Langsung tak panggil artis dari musik budaya yang punya Marlina, yuk sayangku maju Ndek.
Oh iya, tunggu Bu sebentar dok. Tadi ada yang mau menyumbangkan suara emasnya jadi Mas siapa tadi nggih? Yuk monggo Mas, monggo ke sini. Nggih, yuk semoga Kang Mas. Ini mau request setembangan napa nggih? Dangdut, campursari, rock, onder, campursari. Campursari ini napa Kang Mas? Lintang Asmoro. Lintang Asmoro, wah luar biasa ya Nduk ya. Mau milih penyanyine napa pripun? Oh Vivi Aldiva, yuk sayang ke Vivi Aldiva sini sayang. Kita kasih didideng gue ya Owi. Gimana? Siapa yang ngudingi? Ya sayang ke yang punya Lintang Asmoro nggih. Oke, Mas siapa Mas? Temannya panggil Mas Arif. Mas Arifin. Siang pantoro ratri mung eling manis sing ati setiaku bisa atuweni marang sang Yasulaksmi Rasa kangen kang limbo lintang bulan dadi saksi upayane datang balenjani bos janji saboyo mesti saboyo pati. Terima kasih. wong ayu tresnamu kinarya tapa susah jroning batinku Wong bagus antep nang rasa atimu tresnaku tulus rene aku Senadyan narungi banyu segara rasaku ra bakal sirna senajan nyoba oncak saka roko wis tresno rapi sopi pisan mustika budaya. Ayo Mas. siang pantoro ra
kinarya tamba susatra batinku Wong bagus antes nong rasa atimu tresnaku tulus rene kalbu senadyan karungi banyu segara rasaku ora bakal sirna ora bisa dipisahno. Oke, Lintang Asmara sudah nih bareng Mas siapa kalau boleh tahu? Maniso Travel. Maniso Travel. Oke, semoga makin lancar rezekinya ya. Satu lagi nggih, tak kasih satu lagi karo ngeranti momongane dhewe. Monggo Kang Mas dikasih apa ini? Duet Sidorondo. Waduh Sidorondo. Sida tenan Rondo, Sida. Oke ya, kalian masih bareng musik budaya yang punya Sidorondo. Nakku ada ini Marlena, bisa sayang? Oke ya, maju sayangku. Mula sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresna welas sejati pungkasane sliramu digawe lara ora murung saiki dadi rondo Nanging piye kabeh iki wis kebacut ibarat bubur ra bakal dadi sego mula ketungku iki tanpa umpama ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa ora perlu diketuni janjiku mbiyen aku sanggup ngenteni kowe lan aku moga dadi bojone ra kena prawate tak enteni randane ora nyono bareng ngenteni ning nyatane tresnaku tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane tresna kebojoan selawase yen kula sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresna welas sejati pungkasan
Rupane sliramu digawe lara ora murung saiki dadi rondo nanging piye kabeh mau wis kebacut ibaratku pun ra bakal dadi saka mula keton ku iki tanpa umpama ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa. iki ora perlu diketuni janjiku biyen aku sanggup ngenteni kowe lan aku moga dadi jojone ra kena prawane tak enteni randane Ora nyono sampean sabar ngenteni ning nyatane lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane antum tresno bebojoan selawase antum tresno bebojoan selawase. Oke, terima kasih. Terima kasih Moms Travel ya. Oke, matur sembah nuwun luar biasa. Semoga rezekinya tambah lancar selalu. Travelnya juga selalu jaya. Oke. Jane suka aku dilelas foto ya ndak malah suka kuwi angene suka pari suka tak jandek semene wae. Iki bendarane wis rawuh aja lali palungguane dicawisno, Nduk.